Iya mas bro, gini nih bro. Oleh salahin. Kado tidak terisible ya mas kudu sabar. Iya, sing sabar ya. Petani sana emang sabar ini kak. Iya, ini gede neng tang aja. Dua ambruk ini kipanen panen kari ngemplok kok yo. Wah. Iya mas kakak. Ini pemerintah lagi ini, pemerintah ini. Pemerintah kawat nih nih. Ya. Salahnya pemerintah. Wong udane ora sing gawe pemerintah. Ngono ae. Ambil ya. Positifnya aja. Iki masih jastenan iki. Iki mas siaran langsung iki ya mene. Lho sambate petani gula abu angel ya, Mbak. Petani rekase gula abu angel. Abu angel. Abu angel. Giliran wayah panen malah rego. Rego murah. Wayah panen regane murah, tenagane ya mundak ya. Tenaga mundak. Balas sing kerja iki kok. Pena sing dodol ya ini. Pena sing maido. Sing maido melan. Nah. Kabeh pegawe engko ana sing tani, ra podo mangan, Mbak. Lakon kok koyo ngene to lho. Glethak ya beh iki. Bayangno lho. Petani Sragen menangis ya, Mbak. Pari kuambruk terung prapat ora. Wis menangis wis rekoso. Artiko mulai. Nang latar selepan ku ya. Lah iya kan ngono. Yo Pak Bayan. Piye ngenten iki? Bantuan itu iki. Oh iya. Ayo Pak. Cantik panen ya Pak. Pun atus tiang. Dino satu sih Pak bola. Yang 10 sak juta niku gak rampung sedino nak rotong ngene iki. Ya nggih. Pasukan e. Yo sesok neh panas kok. Ah ya. Mulai sik. Ayo lah wong ila ila ae. Yo ngono kuwi kok. Ketemu bolone. Hmm.